ngendriya mangun kung kanduan rimang lelena tanpa kanen yen tan tulusan mengko sandya utama sang nata muda wus nyong rapo mring sang kusuma kang nandhang brangko titah ulun nggir widayat cakraningrat lawan sira cahyaningrat kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh pukulun kepareng nimbali kelawan titah bujang karapun widayat wonten timbalan ingkang adhawuh pukulun kepareng miji kelawan titah paduka pun cakraningrat inggih pukulun kula pun cahyaningrat cumadung dawuh kawruhana dene wahyu katlune pisan jeneng sira widayat cakraningrat apa dening cahyaningrat jeneng kita katlune pisan ingkang bakal bisa ngurunake ratu trah pakuningrat ing madya pada iki widayat ingkang minangka dadya wadahing ratu cakraningrat wijining ratu cahyaningrat ingkang minangka dadi pamonging ratu kaya tumeka kala mangsane sira kudu tumurun marang Madyapada upadinen satriya ingkang gentur tapane satriya ingkang luhur bebudene ingkang pantes angrenggani ing jagat raya iki minangka pengayomaning sagung dumadi makaten pukulun iya inggih pukulun kawula nuwun inggih pukulun mung wae wanti-wanti dawuh ulun widaya cakraningrat cahyaningrat aja nganti kliru ing pituduh anggone ora bakal ngupadi dununging satriya ingkang kuat kanggonan wahyu kanarindran mau inggih ngestaken dawuh paduka pukulun menawi tetela mekaten lajeng dhateng pundi lampah kula pukulun inggih kados pundi jumujuking lampah kula pukulun jeneng kita jumujuk ana madyaning alas Krendha Wahana ya ngalasi Tranganda mayit ing kono wis akeh para satriya traing narendra utawa tedhaking brahmana sapa wae ndak wawas jeneng kita ora bakal kleru ing pituduh puninggi ngestaken dawuh paduka pukulun keparenga kula daya-daya nyuwun pamit bidhah dinten menika semanten ugi kula pukulun semanten ugi kula pukulun iya kamulyan katurune pisan enggal tumuruna marang Madyapada kula namung mrangga puja lahat mereka sumbadan iya
kadang dawuh paduka Bukulun. Kakang Narada wonten dawuh adu guru. Jengandika Kakang Narada sampun ajring kangelan. Jengandika Kakang Narada darbe pakaryan. Inggih, pakaryan menapa? Keparenga mari dawuh dhumateng Rakanto isi dipang dal-dal. Kakang sinten kemawon ingkang kadunungan wahyu cakraning rat. Prayogi kula aturi nganteni kasekten ingkang awasta Rajah Kalacakra. Oh, mekaten. Dados sinten ingkang nampi kanugrahan wahyu cakraning rat menika kedah kinantenan kasekten Rajah Kalacakra. Inggih Kakang. Kula aturi ngrajah astanipun kanan kiring. Oh, inggih. Saged dawuh paduka Bukulun. Kakang pusaka menika kula aturi nampi tumunten kula aturi nungka. Wahyu tetiga kala wawang anggenipun tumurun dhumateng Madyapada jemujug Madyan Wana Kendha Wahana. Nok nggih nggih saged dawuh paduka Bukulun tumunten kula aturi maringaken Bukulun. Endra wonten timbalan iki ngadhawuh Bukulun sarta sira penyarikan wonten timbalan iki ngadhawuh Bukulun Ambyangana Jengkare ingkang wong sibuk pangudal-udal Kakang Narada nggone nindakake jejibahan luhur iki mriki ngisaken dawuh paduka Bukulun keparenga ingkang putra Madha Pasilan semanten ugi kula Bukulun ya prayitna ngati-ati dadi ya pepadang kaya padang soroting Basanta.